Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Sugeng enjang bapak-bapak ibu-ibu para rawuh sedaya, matur nuwun sampun presrawuh wonten ing pengajian dinten niki. Sepisan aya sesarengan pada ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit rahmatan hidayah kita saged kumpul ing acara pengajian dinten niki kanthi sehat lan rahayu. Kepindho ojo lali kita ngaturaken shalawat lan salam kangge junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya entuk syafaatipun ing yaumul akhir. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu sing kula hormati, acara pengajian sore niki urutane kados pundi ingkang ngadhep. Sepisan pambuka, kapindho maos ayat suci Al-Qur'an, ketelu sambutan-sambutan, kepapat ceramah agama sing wadi dikaparingi bimbing kiai salat. Pungkasan donga bareng lan penutup. Supados luwih berkah, ayo pada ngomongkan maos ayat suci Al-Qur'an sing badhe dipaosaken dening Azizah, kangge Azizah dipun aturi. Matur nuwun sanget kagem Azizah ingkang sampun ngamaosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an. Acara selanjutnya sambutan-sambutan. Sakwise punika sambutan saking Bapak Imam wektuan papan kula aturi. Matur nuwun sanget dumateng Bapak Iman ingkang sampun nyapakaken sambutan. Acara selanjutnya iku banjur acara inti, yaitu ceramah agama Islam kangge Kiai Saleh wekdalan papan kula aturi. Banjur mlebu acara inti yaitu ceramah agama Islam kangge Kiai Saleh wekdalan papan kula aturi. Sampun kita remukaken pituduh lan wijingan. Sapunika ayo pada nutup kanthi donga bareng ingkang badhe dipun pandemi dening Bapak Saleh. Acara selanjutnya inggih menika donga penutup ingkang badhe dipenuhi dening Bapak Seki. Dumateng panjenengan kula sumangapaaken. Mboten krasa acara pengajian sore niki sampun rampung. Mugi-mugi manfaat kangge kita kabeh. Kula selaku Pronto Adicara mupilih kata penta-penturing atur kiranging trapasilalan suksida kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.